aku masak jangan bening guys, bayam, kol, kentang karo kol, jagung. Jagungnya panen sak moniku guys, sehingga enak nih. Iki ya panen dhewek guys, jangan aneh. Saiki pokoknya aneh. Menyene guys. Arek kentange guys nang isor. Iki goreng iwak guys. Sawane mantep ijo ngono. Ijo. Men mateng guys. Men bayame mateng. Iki sutam mais guys. Men mateng, enggak mateng. Iki goreng kerek nasi tak goreng. Nyepok. Nanu, letek. Mantap sekali, guys. Men matek. Astagfirullah. Semua yang ini, guys. Mantap, guys, jagungnya ini. Jangan pening. Budek, jangan pening kat apa orang nak kasangai guys, jangan bening walu kentang karo bayam mantap guys, jangan leh huren terus karo jangan bening ko. Leh huren enak guys. Pira iki bi cey. Kowe takon tuku lehorane wingi pira? B. Jane. Put. Wis tak suweke, guys. Wis obrai mawae, guys, omah. Iku ember banyu, nak tekek nang dhuwur teles kabeh mejae engko jebol. Tuku ndok separuh-separuh guys karo mamangku lak ora nang toko. Obreman tak sak-saka. Tak guwang iki mbopo wae guys, tak guwak. Ambenino aku obreman guys. Engko ngene anakku, kamet, ndi-ndi wis tak obreman. Untuk sak-saka kok anakku brema wingi kamar dhewe ya sak-saka. Sing ora kanggo kuak-kuak iki, guys. Amben dino terus takon nyapu iku mu sing kelsen takon nyapu. Aku nak nyapu alergi to, guys. Takon nyapu golek kangkung meneh. Lha iku sing dawa-dawa misan. Iya. Kok sleperku iku mbok kek nang kono to, Rik? Ngepek kangkung nih guys, diuseng-useng kentanan kue leng useng-useng kangkung guys, ora kawasan iki pindoesan guys, pindo panen pindo. Iye wong kene iki sumuk ora kelambenan. Oke yo. Iki panen pindho. Tuku wingi piro? Petak holda. Koyokan. Memes iki, guys. Iki kangkung apa? Cina. Gak. Panen dhewe di jangan dhewe, guys. Ngono to sing dawa-dawa diketoki misan ya. Kalsen iku banyune mbudak ora dipateni kok.
domba karo uyang kok regetane ilang. Wis tak baskom, guys. Panen. Sak baskom, guys. Sak baskom, tak piti aneh. Sak baskom lumayan, guys. Ngeres wis saponine. Sak baskom ping ijo. Piti aneh. Halo guys, sing soro. Selamat makan. Dan kangkung. Saya petik. Lah horon. Horon sih yang berdotan. Lah horon. Dok. Lah horon. Lah horon. Tangannya terpisah. Ini petik aku makan. Dok, nanti. Bi, nanti dengar al. Doknya korene, celenggokku. Mangan guys, jangan lah huron. Karena tak patah lagi. Indokan guys. Indokan. Ini cu. Mangan guys. Sambelnya terasi guys. Kamu kayak terasi. Kangkung hijau pedas. Empuk toh, tak jangan uang empuk kok. Sebelum makan, ayo makan. Empuk guys. Enggak pakai ikan, enggak pakai ikan ini. Dan mana? Yo. Aku ketok. Aku ketok. Pedas engko nganu. Nah, baik. Wes. Nek ndok iso sitok, guys. Dewe iki tuku pira bedak kan? Munda apa ora? Iki dewe mesti kontok. 100. Bojoku nak jangan kamu mumut guys, nak susun jangan. Serengus semata. Tak usang semata kan. Jangan kayak lombok. Sudah rasanya tanggungnya. Kurang apa? Tapi. Asin mak. Enggak asin. Tak ombak belak balik guys. Entah saya nandur, aku nang misor bak dan ini nak kena hujan, kena sarti. Enggak kali. Wah, ini banyak aku pasang-pasang ya. Kan kelacak. Nak cakar dulu tok lan atas tu. Ini tu saya pom enak tu.
Bepom enak lah goreng. Enak rasanya, mantap sekali. Enak dasarnya apa cukup? Wangnya itu tidak ketas. Aku senang sama Mbak Lekong Kron, Jis. Enak. Hijau-hijau yang enak. Enak itu, mantap. Ini jangan dicukup tanggung. Nah, aku senang lah orangnya. Menceng-menceng. Awang yang jangan, enak dicukupin aku jangan lorene. Nak wangi jangan mumut nak sang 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 yes. Aku senang ngam apa? Please please. Jangan panas, jangan panas. Mantul. Mantu lepol. Persen ya? Kek. Ya, kalau. Becek luar. Tengah.